Sing gawe layah gegere pegele ora kaprah nanging kayane ya luwung kenek ketuku uyah sambendinane awake padha gimbal lemah ya tak dongake muga-muga iso lunga nang Mekah gawe layah geger pegel gak karuan abote wong golek sandang pangan ayo konco terus padha tumandang sapa ngerti iso tuku sapi sak kandang sing gawe layah gegere pegele ora kaprah nanging kayane ya luwung kenek ketuku uyah sambendinane awake padha gimbal lemah iya tak dongake muga-muga iso lunga nang Mekah gawe layah geger begel gak karuan abote wong golek sandang pangan ayo konco terus padha tumandang sapa ngerti iso tuku sapi sak kandang sapa ngerti iso tuku sapi sak kandang